Kepareng nuwun sewu wonten karsanipun sanggening para lenggah kakung delasan putri ingkang satu bagya mulya. Nyuwun pangapunten wonten ing titi laksana menika kula sampun kumawani cumantaka gembil kamardikan ugi munggel pangandikan sawetawis. Kepareng matur wonten karsanipun keluarga ingkang hamengku gati ugi sedaya para-para ingkang sami makarya. Saderengipun keparengipun kula sakanca Cos Panglipur ngaturaken salam taklim kawilujengan kunjuk katur wonten karsanipun keluarga ingkang hamengku gati. Ugi sedaya para-para ingkang sami makarya kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katenteman kawilujengan karaharjan ugi sinugranipun Gusti ingkang kakarya loka mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula dalasan panjenengan sami. Kunjuk katur wonten ngarsanipun sagung sesepuh aji sepuh bini sepuh ingkang kasepuhaken ingkang dahat kinabekten ingkang dados pemdam-pemdoming kawula dasa ingkang sinuba ing pakurmatan para alim para ulama ingkang rintening pantara ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk katur wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang dados songsonging agung kawula dasih wonten ing tlatah Karangijo Wetan Kelurahan Ponjong Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul handayan ingkang berbudi bawaleksana. Langkung-langkung wonten karsanipun keluarga ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Anio dalasan Ibu Novia Dwi Astuti ugi keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sugiyo mantan dukuh dalasan Ibu Haryati sak keluarga ingkang satuhu kita hormati. Para lenggah, para tamu kakung dalasan putri ingkang tansah pinayungan kaberkahan dening Gusti ingkang murbeng dumadi. Kepareng nuwun sewu matur wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Anio dalasan Bapak Sugiyo sak keluarga. Mboten sanes sakinipun kula sak kanca marak suwan ngaturaken kula nuwun lan kula nuwun. Ingkang salajengipun ngaturaken nggih matur ingkang tanpa pepindhan kepareng keluarga sampun pinitados ugi nimbali kula sak kanca. Campur sari ringkes Karisma Arga Production. Makarya kisarengan Karisma Arga audio profesional sound system derek Nyugoto Suwan Ngabiyantara. Wonten bale wismanipun keluarga ingkang hamengku gati kepareng wonten ing titi laksana menika ngawonteni adicara tasyakuran walimatul khitan anu nggih panjenenganipun Bagus Muhammad Farid Atalah ingkang sampun kalampah pagas rikala dinten Jemuah Wage Surya kaping gangsal 11 Agustus 2000 selangkung lumampah kanthi rancak nir ing sambikala. Panjurung donga pangestu saking sedaya keluarga Bapak Ibu para lenggah para tamu adicara tasyakuran khitan wonten ing titi laksana menika. Tansah manggiya kawilujengan dening Gusti ingkang Maha Kuwasa anggenipun Keng Putra ugi Keng Wayah. Tansah pikantuk lare ingkang soleh bangun miturut dhateng tiyang sepuh tumrap agami nusa lan bangsanipun saged mikul dhuwur mendem jero dateng tiang sepuh ugi sedaya keluarga. Amin ya robbal alamin. Nuwun sewu nderek tepang Gang Ladiwanuh kula Ranggawijaya. Kepareng kadherekaken ugi kanca-kanca Triwidawati wonten ing titi laksana menika kepareng badhe ngaturaken lagon Cos Panglipur ugi jampisipun sawetawis ugi pun sengkuyung video syuting menika saking Info Gunung Kidul matur sembah nuwun. Suwanipun wonten La Tifanur ingkang saking tlatah Bulu Weru Sukoharjo Makmur Jawa Tengah. Ugi sering tengah menika wonten Dr. Andes A. Rimbiana Magister Pendidikan Kepala Sekolah wonten ing SMA Setunggal Jubiring Gantiwarna Klaten Jawa Tengah. Ugi wonten Verlina Gani ingkang saking Laladan Slogoimo Wonogiri Jawa Tengah. Sarengan kanca-kanca Karisma Arga Production kepareng wonten ing titi laksana menika kagem Cos Panglipur ugi jampisipun sawetawis sedaya keluarga Bapak Ibu para tamu pun kajenge Bu sing penting sehat. Ayo ora apa-apa sing penting sehat Bu. Bangane ora sehat. Sarengan kanca-kanca Karisma Arga Production, jangan banyak omong. Ayo diaturke setunggaling pambuka. Karisma Arga Production katur kagem panjenengan sedaya. Ayo gage, yo maju-maju yo. Arab Aspur Indonesia
Indonesia.